Nah, oke bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Kangson Bos. Lagi ceritane apa toh? Obat nyamuk ya? Lebih nang gawe diang ning kono nyapa toh? Kayu ketik. Rumpuke. Alah pukul kabeh. Shit. Kebarudan iki. Dan bos ya gini. Mendungnya padang ya. Mendungnya padang. Heeh. Andalan aku. Barudan cet ya. Padang loh. Ini ono bos ngene aku oleh tugas ngene Pak Dik dikon jupuk tawon. Kuwi nang ndi to tawane? Benduren, nang benduren ngene Bapak Emul. Bapak Emul. Sapa wi? Mulyono. Oh iya Emul, Bapak Emul. Kuwi jenenge sapa lali aku. Oh Kasno. Kasno. Ini lek Kasno. Iki jelukane lek Kasno Bagong, Bos. Kasno Bagong iki mbiyen nek dandakno bedil ngene Pak Dik. Kuwi ikut ngrisani. Ora dadi iki ndang carane wis anu. Sing ngono kuwi ngruwisane terus. Oh, cara mono urung digarap wis ngrisani. Heeh, kondaki. Dewe nek Terus saiki ngono kuwi Wis. iso kuwi langsung dadi. isuk kudu isuk kae diparingi duwe dadi. Heeh. Wene aku ya takon garap dhewe to. Wis garapan dhewe. Ya aku dikon dipotane ning kono, Bos. Kono terus ngidul. Karo Dika. Motor apa? Motorku. Motoran lampune, Bos. Motormu kayak lampu nih. Heeh. Rasa ndam, nggo ndamu. Modamu kan bar Motor motormu iki sing tuwek iki malah apik ngono lho. Motor wong tuwek iki rasa, motore sanom gak rasa ngono, Bos. Iki wis bengi jam berapa kan? Nggih. Jam pukul 8:30. Jam 9. Yes, jam 9 to. Bos, jadi engko bojone lanjut nang sekone Tekasno, Bos. Tekasno. Tekone Mulyono ya. Ya mall, Bapak mall. Oke ya. Oke, Bos. Oke, Bos. Oke, ya udah ya. Oke, ya udah. Udah, Bos. Tawon. Baru hujan gini. Ini kena kastar wesan. Nemat kena nemat orang nyapo ya? Ya. Kena. Ya punya lah kok. Orang mau culik mau kasih. Kena terus. Masa akhirnya anu ya, tekor ya? Paling. Ya. Motor lempoyan gila barudan, Bos. Barudan dalan iki. Ini kok Mas Bayu sira prene ya toh. Lah gotong tenan nek rene nek baru. Ala nawaya ya dong ya. Kira 5 kilo. Iki lho. Ala malah mati nolong gitu. Salahane kok masuk ora, Bos. Jalan. Jalan juga ini. Syok. Kita metun ndi. Bingung aku. Dhuwur lese. Dhuwur. Ngisor mbet. Dhuwur. Bocah aja tak gedek ya. Eta. Ayo. Alah. Kita topok. Asu dengan. Semplong aja. Terus lah. Karena bete kok. Terus ada ketemu gini. Jalan ngerti dulu deh. Ya. Harus main benduren. Duit orang berada di sebelah ini bos. Goyang loh saya itu makro ya. Apa? Lagi. Hah? Pakai ya ini kalau sekarang ini kita. Cik. Oke dah. Kita sudah memasuki hutan
Belantaran nih kak. Gon macan, gon celeng, gon ulo, gon demit. Jan. Bos. Ini kita. Ini Mas Bayu kiro ora mampu bos. Nek kon moro. Wong iki dilem rene ngono lho. Tapi sang brontot. Bontot karo sang pikulan. Itu. Tapi nama diri itu selalu online terus. Lho. Waduh. Oke, juga orang piro. Terus piro? Ono. Orang Arab. Jadi Pak Adi aku paham gak? Dia mesti ngakon awake nek masalah tawon itu. Nek PI kawan lah gak mampu. Tawon. Tawon terano dulu Jono. Jono atasi bos Jono bos. Ini adalah nangis toh. Nemen kene iki Mas kira ora mampu ini. lho, iki aku yang medun bumbu. Sopir sama Langsung ngecek. lagi. Iki jane ra umum. Ya lagi. Seneng loh. Ya. Asik. Kita anterin Alphot. Dan tongkas yo. Ditongkas piye to? Rong kas to. Jadi tongkas to penjegur Alphot. Harus di rumah. Hari baru hujan, baru jalan jadi yang enak. Wah. Ini anak gak hujan jadi. Karena hujan bos. Ya. Dilatih terbelantara. Awas. Tidak. Kok kontennya rada panjang bos, kontennya bos. Jadi ki. Ya Selurus. Banyu kak, maksudnya banyu. Untuk terabas itu ada banyu. Selamat dilegur. dan anyisat. Jope bahasa tengah panen lho. Ya ini Ora ketok wi. Kucingmu. masa Kucingmu bener lurus. Iya, ya. Nah, iki. lurus. Nemplong. Lupa lagi. Oh terus ni. Nah, jadi kita sudah sampai tempatnya Mulyo bos, Mulyono. Kok nang ndi to omahe sing kilo? Oh, goroh kowe. Lah tek minyak. Hah? Lho terono ka? Ambles ki. Ambles ki apa to? Oh iya. Pakai dalan kae kok. Rek. Nuwun. Hah? Lha kok malah ngancut ning kono kaya Diglum. Ora roh to aku. Terus bambang. Endi? Wal, rasno?
Kan anu tawon. Kang utang. Betul. Nanti. Oh. Mas, yo bayane wis kawan iki. Lagi apa nih? Lagi mapan. Lagi jam piro? Nggih. Jam. Bebas. Iki omahe matane Bambang. Jadi itu Omahe ya kayak ngene iki. Alah omah padha wae, Bos. Omah. Mampir mah. Lah tawane piye mampir. Lah, yang diriteni. Oh, jero sakit tambah. Enak iki. Oke, saya udah gede, Bang. Sakanu iki padha itu. Ya wong kare nih. Gak ngapan aku. Jadi tawon anu nang ngene lek kasno. Gak nang ngidul. Duite piye lek no? Hah? Duite. Nek ngomong. Wes, Bro. Urung e. Urung. Piro iki? 250. Piro ngatus. Saya mulai apa ya pertama kalau saya udah mulai ngono e. Jadi mulai. 200 e, MBA. Mulai kan tak mulai. Wah. Yuk. Dilanjut gue ya. Ya, Mbak. Mana, Mbak? Ya, kemana ya, Bang? Yo, mari nih yo kumpulkan kenalan. Aku batas tenan. Jadi mulai loro tuh, batas sak ndrembel lho. Heeh. Batas. Nah, pengen piro ya? Pengen 5 boleh nang dokteran di sana. Ke rumah sakit. Iya tuh ke rumah sakit, kontak kontrolnya nggak jalan, uangnya terus sore mau sampai loro terus gue nih kan neng reptil atau bambang. Mulai sakitnya apa? Ibu yang harusnya dokter ya wes. Lama. Ya kan mau Pak dalam lagi nang jero balik. Barak ae Mbak. Kene lho, Kan yang dulu melor apa? Melor apa? kampung. Lambung. Oh, lambung. Ini patok biasa sini enggak boleh. Heeh. Dari HP ke enggak boleh dia. Tapi tantang dia cuma belum ngopo. Ayo piye, Wes? Kan lihat Sudah. Wes mari. Lumayan tuh ya yo corona. Nanu lorone. Ini piye model? Kaya Ngoten ibu rong dino ke mari engko lorone ngono. Wis madu apa karo telur rambak wi wis. lapangan. misalnya mati mendino. Karo telur rambak kan sing lewat tengah nyep. Mbah, Bunyi-bunyi. nggih kan anu mendet tawon kae kulot. Wi nek telau. Nek apa kunir karo serai wi karo tak godhog terus tak wae madu wi rada tangi gelem rong dino iki tangi. Nggih. Kae telo terus anu sing Kena keringetan getar. iya ketar rasa lambung. Yo, regane mangane kan lagi Mangane. jeneng. Jeneng. Ini kan kula kan kita kan mendiet kan. Ini piye malah tongane mau? Berapa korene? Kan kore ini. Hargane Kau ngatus. Ruang mau diwerasa ketaya. 200 tapi karo Mas Nur, sinyang. 150 ya, Kak? Heeh. Aku ojo karo kan mau laku ngono gak krungu. Jadi 200 dia banget aku kan bekas rene. Iki piye terus e? Baik. Ya kadung kok kene ya bener-bener karantina. Ya. Ini kan dulu kan ala musuh Mas Nur kena nek musuh Mas Nur ki Kak. Heeh. Musuh Pak Dewi tenang. Jadi ki awake dhewe langsung jiko. Ini duitku gak nutur lho, Kak. Duitnya. Duit sak omah rego kabeh kira iku lho. Kan nganggo duit kumbang, apa kumbang? terus piye ngilah makane. Ya desa. Gue cari anu kan. Cara apa kan? Saya belakang kok. Iya. Buat duitnya kira.
Karena duit memang tak kok kabeh kan. Tak tuku ngawet habyon habyon. Aduh, duit nggur anu 190 kurang 10.000 200 ten gua anu omong paling yo 50 ya gue ngono. Ki piye iki butuhe tawane digowo? Iya iya to. Ki duite berarti tak gowo. Yo kaya tinggal Ki ngene. tinggal. Nek prane kan ora gampang. Nggih. Iki antene 190 iya. Berarti awake Kaken kono kan. lain kok tawon. Belum kakek. Ora tawon lu jibuk kok. Tawane dilek nggonmu ya. Nek nang gowo kok aja dianu aja diolak-alik. Aja diwolak-walik. Yo dong, talanane anu wis akeh lho ya. Iki maju. Madune wingi malah jeblok kabeh. Oh, wis di nang isor lho. Iki. Aku nang isor tawane gede. Dua layungane kok. Ngene trabek e. Ya wi madune ra elok kok mulane yungane bek kuwi. Bu. Burung. Nyengit kok. Oh nyengit. Heeh. Awan-awan bisa sabar lek nang Kan. kudu alus. Anu sah nyampe iki burung rek. Karo rapia. Ki nanya apa kok tutup anu gendeng barang. Jadi ben adem. Wih, burung kan cilik ya. Pengen gendeng nak adem deh. Ya. Entar buat ning jero. Jadi hingga aku kon jipuk tawon nang ngene lek kasno, kasno ki mbiyen nang iki nembak nek dadakno bedil mbiyen ning Ora takut tuku ning kuat. kulat bos mbiyen. Mbiyen mau Lihatlah di Pak Inji aja nah. ya ada nih war golek nih. Ku kan duwe merah. Mbiyen heeh. Lek kasno ki bedil apa kuwi nek gak Mas Nur gak gelem. Sak mak. Kudu Mas Nur, cocoke Mas Nur. Sak mak. Iki lho. Motor Motor cilik ya. Agak silakan sih. lagi. Alapi cilik sedeng kok. Sedeng wi. Mbah. Coba sedih. Ki konten akhir apa kene bos. Pokoknya sekian dan terima kasih. Terus video-video berikutnya. Tetap asal, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, buat iya